Dombeni apa iki? Yo air putih. Mekan. Ora apa-apa ngene iki. Yo dicampuri katul ukur-ukur, tapi kan yo kudu digangi enggak oleh setiap hari. Lah nyapa? Yo nganu, pokoknya yo enggak oleh setiap hari kudu digangi. Bincake terbiasa minum air putih. Lho, ngombene sapine Ibu Novita mek karo air putih karo Dikasih garam. garam. Lho, dicelok sepilne sik. Sapine ngombene air putih kaya apa? Disepilne sapine. Bah, kaya ngene kok ya an. Jan istimewa open-openamu iki janan. Yang penting pokoknya pakane bergizi. Didol ora iki tapi. Ayo selek minat DM, pokok cocok ya panggah soot kan. Wah, iki lho, pokok minat DM, pokok cocok bangga dilepas karo Ibu Novita. Iki lho.